Kayak dene mangit domba adalah sok maning gawe aja lali masa awase aja lali masa more aja lali masa lawase Kecap mabli bisa ngocah Sakecap mabli bisa ngocah Aduh mama jan sing ditembangi Sarang ibu aja teh keding sampun lali masa lawase Romeka di bumi alam Natapak wayang-wayangan Sampun lali masa lawase Aja lali karo bulan Eman-eman godong delima Diman sok salah terima La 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 Lali lali majalani Dilelipur bisa yang dilipur Saya lawas tambah kelingan Saya lawas tambah aja sok nuruti nafsu nafsu langkat mantan dadi rusak badan sarang bapak jate gede
Yai Naga Percola undang apa isun ngrasakaken dina loro kieu hananing aku sawise ngaku ninggalaken kelawan tempat panggonan ananing aku kelawan sampeyan wong loro nganti nuruti suku kelawan kedep netra mandianing dalan setapak apa sing kelawan dituju kelawan kita wong loro ye Ayo tipis nampini dipandang manis mesem tiap sedinawa apa ye karena dengaku kelawan dini saliramu wis duwe rasa lelah kelawan dini kita wong loro sawisen aku cekar saking tempat panggonan isun kene rasa kangen kelawan panas paribawa pusing kelawan apa sing dituju kelawan kita wong loro tentune saliramu rasa bingung kelawan tujuan dia damar gede motor ninja gelingan kenang belane gelingan mah kenang belane sabenernya aku memang rasa bingung kelawan ninggalaken tempat panggonan yai tapi apa sing direncanakaken kelawan aku kang minangka sifat yaksa dinawa kita wong loro wis lawas jamaning ananing tunggu ning balas gua Jatinggrum sabenernya aku rasa tanda tanya kelawan pribadi neng yaiku Yai Naga Percola jati maning pesarya ngendang asing model apa kedengar mawang sahur tadi pribadi Yai rasa-rasa deh ada neng aku kelawan sampean wis tekak tinggal depan Bapak Saiful Hajat iya sadinawa udah apa ya kayak disuning tekang ning kene kelawan tujuan aku wis lakamadi pengen manjing kelawan sejero ning umah apa sing bakal tegawanang aku iwala kamadi giku sing bakal tekuang ning sedurang awang-awang tadi sing dimaksud kelawan Yai Naga Percola pengen mancing kelawan sejeroning umah ya yen bener sampean pengen mancing kelawan sejeroning umah tujuannya pengen bantu kelawan Bapak Hajat mangga Yai ayo ajak kesuwen kelawan tempat panggonan iya wow masak bae masuk loyongnya
Alah topat Yai Naga Percola. Yai Naga Percola, saiki sabenernya sampean mancing kelawan sajeroning umah lawan salah sawijining wujud ananing dampal tangane iku Yai Naga Percola sing dimaksud hafalan kelawan tujuan sampean. Iya sadina sing dimaksud lawan aku tujuan kita yiku pengen buang apa sebelah ini Bapak Hajat lan buang kedai Bapak Hajat supaya Bapak Hajat diparingi waras kelawan sehat. Dadi mengkono Yai. Iya ya wis mangkenen Yai. Yen tujuan sampean mengkonon kotak undang kelawan Bapak Hajat tekang ning kene ya. Iya ya wis tak undangan Bapak Hajat bede sedelat. Mene Bapak Hajat teh. Mene ya madepin kamera. Iya kian acarane lagi streaming manjing ning YouTuber. Saiki isun pengen takon kelawan tujuan kita sareng yeku Yai Naga Percola. Mau Yai Naga Percola manjing kelawan sejeroning umah ada ning gawa kelawan sifat wujud ada ning dampal tangane Yai Naga Percola iku bantal tuku dekete sapa dekete sampean lan saumpama bantal kuwi tak buang kelawan yaiku Yai Naga Percola sampean oli apa ora oli ya yen sampean okli tujuane ibarat buang kabel ibarat buang apa sebelah ini sampean mugia sampean diparingi waras sehat lan muga sampean diparingi panjang umur lan panjang jodoh berkah barokah usahane gampang kelawan usahane ya tapi sedurunge dibuang kelawan din yang aku sipet yaksa denawa arep ngomong kelawan sampean tapi sedurunge dibuang isu de permintaan oleh apa ora oleh yen sampean jawab mengkonon oleh tujuan kita kelawan permintaan ning mang sampean tudu baik pengen jaluk dunyane sampean tudu baik pengen jaluk harta bendane sampean tudu baik pengen jaluk umai sampean tapi pengen takon keluargane apa ora keluargane akeh apa ora akeh yen keluargane akeh tundangan kelawan sampean kongkon ning depan kita kelawan sampean kongkon kumpul nang kene yen wis pada kumpul kongkon pada dongakaken marang awak sampean muga sampean ditongakaken kelawan keluargane mugia dongane ikhlas kelawan ridhone dongak kelawan ning batine supaya sampean diparingi waras sehat selamat dunya akhirate
tapi sedurunge yen wis bakal wis kumpul cuma siji kongkon pada sawer. Sanggup jalukane kayak konon tok, tapi sawer kue mau ibarat kanggo nebus kelawan bantal kue sing arep dibuang ning sedureng awang-awang. Sanggup salaman, yen sanggup tak denei lagune jaluki apa? Ayo lagune sing enak, tapi dundangnya keluarganya kongkon pada kumpul, muga sing pada sawer diparingi waras sehat selamat dunia akhirat berkah barokah. Yo lagune apa bae jare mama hajat, sing penting lagune enak ya kan. Bokatan sing pengen joget mangga bari sawer beli papa, tapi sawer aja dibalang-balangaken ya. Anggere sawer dibalang-balangaken kone beli tata ana wadae tinggal bruk-bruk ya. Syukur-syukur sawernya ana ijo-ijone ya pak ya. Ya syukur-syukur hari laka ya abang-abang, Hari abangnya ijo. ya pada baik ketek. Ayo mangga keluarga papa hajat sareng ibu hajat, sing lanang sing wadon kongkon pada kumpul, kongkon pada sawer. Sok lagunya diputer, ayo. Keluarga lanang, keluarga wadon. Yuk panitia KB bokatan pada sawer mangga, ayo. Ayo. Bagian mengkene Mangga sareng keluarga ibu hajat sareng bapak hajat sedayana kita kumpul kabeh ayo pada sawer. wong wadon beli mungkin mundur sih tantangan. Tarik coy. Putra official. Masih bareng bersama Aji Putra. Aji Putra official. Iya. Ayo mangga. Pajak. Mas Cecet. Ayo mangga keluarga bapak hajat. Bagian namang kene. Ayo mangga aja isin-isin. Kita wong wadon ni mungkin mundur sing Ayo sip. Ya tangan asik. sepelik Yo wadai kardus. Tok cekel tok. kaitan Tok. harga Cekel. diri ditahan di wawira Ayo, di mangga. angkepe Sing lanang sing wadon, ayo. kewadonan. Ora apa-apa mangga ayo bokatan pengen Mas ayo mana. Cecet Asik. Kamona orang Ayo keluarga lanang wadon. anakan sing pengen pasti wis bubaran saben dina urusan gugat ning penghasilan diwarai tukaran jaluk bekatan bagian mangkene kita wong wadon. Ayo keluarga besar bapak hajat ibu hajat. Mas Jejen Mas Jejen Mas Jejen Sing lanang, Mas si Jejen, wadon mangga, Mas ayo, Jejen, aja isin-isin. Mas Jejen Uga Mas sing pada Jejen, sawer diparingi Mas waras sehat Jejen, selamat dunia Mas akhirat. Jejen. Mas Jejen Pajat ibu aja
sapa wong wedon cuma ngayang Ayah Hadin, Ayah Hadin, Ayah Hadin, Ayah Hadin, Ayah Hadin, matur kesuwun Ayah Hadin. Iya. Kanggo Papa Hajat, sing lagi hajatan. lamun kudu terjadi masih tersanggupi luru kati lui sing siji Iya. lamun Matur kesuwun di Hajat. delok anakan sing bengen Ayo mangga si wadon sing lanang ayo mangga. pasti wis Terima kasih. Mugia sing patah sabar diparingi waras sehat selamat dunia akhirat. urusan Iya. ku kating penghasilan diwarai tukaran jaluk pekatan bagian amang kene kita wong wadon Mas Jejen Ayo Mas mangga. Jejen, Mas Jejen, Ada keluarga besar Mas Ibu Jejen, Hajat, Bapak Mas Hajat. Jejen, Mas Jejen, Iya. Mas Jejen, Mas Jejen, Mas Jejen, Mas Jejen, Pajat, Ibu Hajat. Mas Jejen, aja dianggep kalah wong wedon cuma ngalah tapi lamun dipaksa siap kata Mas Jejen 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 lamun kudu terjadi masih tersanggupi luru kati lui sing siji bagian amang kene kita wong lanang limungkin mundur sing tantangan sepeli geni manasi kaitane harga diri ditahan diwawirang dianggepe dudu wadonan Mas Jejen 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 Ayo. ampun orang dalam buntutan sing bengen pasti wis bubaran saben dina urusan gugating penghasilan diwarai tukaran jaluk pekatan bagian amang kene kita wong wadon Iya. Matur kesuwun Bapak Hajat wis jumponi kelawan jalukane yaksa dinawa kelawan Yai Naga Percola. Yai saiki jumponana wis ditumporoni saiki tugase sampean yaiku ucapana kentar kelawan kentir kentar kegawa di ngagi entir kegawa di banyu mayu buang sing ana. Satu, dua, tiga.
sewi selesai karena perjalanan gian dudu kita wong loro saiki ana batur kang sing durung pada metu. Ayo kita balik di tempat panggonan kelawan mau ya setempat ya. Ayo Yai, selamat tinggal. Terima kasih Bapak Hajat. Wah.